ngene jengkakne nggur acting lho jengkakne ngono diblablak ning jadi wong sing Demas tiwas aku kesusu aku seneng tepuk tangan kuwi engke ora tak tepuk tangan tepuk tangan iki yo ngowoh ae sing gebukan kuwi anggar reokan ngoso lae mangan nomor 1 alat ndasmu maksud he aja kok aku ndelok awake tok umpama ukurane dalemane piro kuwi he as lha kuwi iki ora gor ngowoh to mak tandul dindul tak ora gur ngowoh piye iso bengak mak maksudnya iki jungkir walik dhisik ya to terus moro rene bar kuwi moro rono la iya ta Alhamdulillah cair Bang Usop anak soleh, anak soleh berkat kerja keras. Laki-laki bekerja keras membuahkan hasil yang maksimal. Nyapa tong gel lagi. Saya sumbut tak karena nyabet gayanya. Iya jungkir wale mororono sumbut pamong kawangnya lego ngawai duwe. Nah, lawe nyapa pulang kau ketek nih kau mau. Aku nyalain dapuran lo. Pres lari. Lah ngombak sing iso gak angel. Mbok sijine kok. Kowe omong slawet to nggih. Kowe gaene ngopi iki sing bayari kentung. Madang utang rokok dempen wis sing bayari sapa nek ra iki? Kok itu utangan kowe? Kowe kok perhitungan. Ayo. Lah, capuk iki ya. Muni kowe. Sing bayari kowe mangan rokok iki sapa nek ra deke? Lah wis tak jogal. Bayari soto rawon. Karene tak omongi Bang Usop. Kok ngeleh-ngeleh nek kowe kuwi lho. Terae niki nggih nyuwun sewu piye? Inge kanca-kanca sak rombongan pedhot musuh bongge. Piye?
Iki mau rak balik tanggapan kita jak mampir ning bakmi. Heeh. Kawongko kanca-kancake imbuh pindho. Imbuh pindho? Imbuh pindho. Kuwi maene opo? Bakmi, dorene tak omongi. Bakmi goreng. Heeh. Terus mie godok. Heeh. Tambah ndoke loro-loro. Kek regane kuwi mau piro, Dik? Regane mingke tak wayah totalan kanca-kancake kaget to. Heeh. Entek 150. Banjur bongke ora kesuwen langsung dungdut. Ini lho kok ngerawak rayon genter ini gak ngerudul lho ini nyapu kok biayaan lho jelian sih tak rolo pola lantai lho pola lantai suasana ini simbayari dee bongge gingge oh alam luar biasa gingge lho lanis lho tak kira lho biasanya rokok melu kentung mangan melu kentung jane wingke mangan 150 nggih. Hey, iki nyuluk moto. Nek ditotal iki urung mari wi. Kok iso? Lah wong piye lho bendina mbadok melu omahku. Kowe bendina kuwi, kowe ora ngesakne mboke kentung to lho. Wis ora saya kene omong. Pak, ijole, Pak. Kae lho. Jalo ijol. Yo jungkir wale sik nang ngono. Ati. Yo. Lha kok ijol? 100 tak lakoni. Nah. 150 tak tak balas sakit aku karo Bang Usut engko balas budi ngapa genten bantu kowe budi wis balas deh ora usah balas budi tenanan iki kita ireng rencanane dhewe ayo kacamu mati kayak guyu kok lek mak betul betul kayak lelek kacanya mati pra kono kur aduh ini tapet aduh ini tapet kowe sida atraksi pora baturmu wis semangat lho iki lah iki ana ayo ca jaluk jatah apa orang ini? Lah iya Mas Andi Ros Lagre Jumlah Jumlah lagunya lagi iya yuk, tak lagun iya candaan tali goji nih bang buri nah cengkiwingan lila nono tak pateni
piye? Iya, iya. Nyapa lah merengut dulu ku rasa seneng aku ngono ku terus pecucu iya ya met ora sa ngono. Lambene iki disawang masyarakat kene iki ya sing ngesem, aja terus mecucuk ngene iki. Gature manis-manis ku ki mbok sing apik. Lah wong pecucu kok iso. Ngedrek. Yang gila kape lho gini ya bapak ibu sama nih kok Sri Kandi maku nge iya sama nih kok ganteng muncok ya ini muncok lah nih enak opo opo pijat gimana gue cok ngamur adek. Apa tu mau sarapan lantong ni? Kau raya tangan ni boyo, dede. Oh, ala ros. Mana ni, yo? Matur piye kok iso? Nah iki Bang Uso, iki adik-adik dhewe. Adik kembar dhewe. Endi yo cuma iki aja ngono njaluk dicuk. Kok mecucu ae. Dalam. Aku penasaran
Nggih. Oh, iya ya. Didu. Didu, sisene kene berarti sitoke. Wes, aku duwe iki. Iya lah, Mas. Iki menurut motor Cina. Lah kowe? Penasaran. Nggih. Tutu. Oh, alah. Dijak omong Mas iki kok enggak tekne kok. Ngiwi-ngiwi malam. Kowe engko ganang. Ganang. Nggih, ono ga iso. Oke. Mau malam-malam kring ceret, Mas. Perwakilan sangka sudut kulon. Pamangka tentuani majusen mulai sebagai murid kudu dening kowe iso ngeroleh karo joget. Kowe lho ya. Kowe mudeng ora? Suara apa cok cuwile suara awak iki gitu ya. Mudeng. Lo ngalah sih. Mudeng. Bocah iki kudu kaya nggonku iki apik sikile begagale. Engko bisu. Nah. Iki batu alkaline dipakne sik krek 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 mlaku etek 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 etek. Nah. balik. Sigrak ngene iki. Tapun. Paling ndak karo karo murid yang berbakti. Baik, bare. Oh, kakak. Sik. Tak empale diselip. Oh, kocok malah karo kocok dewe. Karo tiju ini. Antara Ferguso. Pembunuhan ini. Iki aja ganteng ora MMA kok iso. Ayo digerakne, Cong. Wani kowe. Lung, aku wong sing sendel. Oke, siap. Sugih wani bandok ora. Lho. Iki mbak putumu mbak iki. Golek. Iki putune ilang tenan lho. Nah, tenan to, ilang to. Dauti. Ndak riyo ki putune digoleki ya dudu mbak. Makane benceng melih jenengan kalungi klinting mbak. Dadi ndang tunangan. Dari sudut kulon. Perwakilan Semargo. Oke. Okay. Thank you.
Ah, apa? Kalah bablo pucet ya lo. Kerdablek. Iso tenan apa ora? Kene. Wisin sek. Oke. Oke. Anak buahmu teri labre. Lho. Kowe iki nyapa lho, nggih? Anak buahmu iki lho. Wah. Sita-sita edek kok. Iki ya kembarane iki. Kowe nyapa lho? Ayo, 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 Cina lu, hei, hei. Dia ngapain, gue kenal. Ayo, saya tak tawar lagi, yuk. Bayi ketuan, ini gini. Hei, tuh, tak, tuh, bintu, tak. Anu, hei. Kue bagi melo aku, nih. Ora isin. Aku nek bocah ngono kuwi tak tekek ngene kok. Piye? Ngono ki bocane tak pateni kok isin aku ngono kuwi. Sumpah. Wes genti anak buah. Kontrake anyar-anyar. Genti. Utu tinju, utu, hey, utu tinju, wekikiki, utu tinju, aku rasa mengganok, hey, mau potongan itu lah, so preman, lelaga banci, wekik, kaya kui mau coba kemal kaya wong, dong tak tong tinju tak, anak buah murusan dewa lo gengnya, wong, lah iya ya gua blok ya aku iya. Lho, aku mau kemangi kowe lho. Lho, saiki anak bae dhewe-dhewe. Hei. Kowe iki anak buahku cluk-cluk. Sitok-sitok dibaleni ndung tak ndung dino tak saka kene, saka iki. Sitok-sitok. Nggih. Wong dhewe ruwet ya. Wong dhewe iki ruwet tadi bae iki. Makan. Contohnya sitok-sitok saka kene, kene lagi kowe. Ngono lho minggir. Ayo. Api bang, kowe gendhi sita. Kan maju ki sapa ora tak ndung pintu wes ana buat kocok kabeh ki eh mame lae ki kabeh urek kuwi iso iso ayo tas kuwi iso mange iso iki malah kok kan gede yo tong tak dodi. Ora seneng aku pungge telunyuran ngono. Ba telunyur apa? Oh, gara-gara iki rada silet. Neng bocah iki cara diwarana ya kena didu iki. Atraksine deingi apik, Bang. Kolaborasine mending bocah iki. Kolab. Cah iki cah loro iki. Oh, dadi perlu dibuktikan wong ngene ben ro. Nah, pengen delok. Be, Bapak Ibu, dibuktekne ya. Atraksi Jungkir Walik.
nggih. Iku cuma cucu wae to, kok mau kok lah langsung butuh loro nggih anake wong. Yo, atraksi kolaborasi berdua. Heeh. Saiki kanca. Instruksi pora. Yo. Pondhe iki wangel dicaomong iki. Sing loro iki sitok dhisik, lagek kowe. Lah kok kowe dhisik sing kono dhewe bagian apa? Kowe iki cepetan gawe urutan. Gae urutan delok ndara iki ra bener aku iki nggo. Wes, tak apuki Mas anu. Gantol ndase buge barang iki kok. Lah nggih. Sampeyan kok wancine dadak merak, Bang. Nggih. Yo.